Goreng terong, goreng tempe, goreng iwak, irisan. Iki ceritane aku mau isuk blonjo ana terong, tempene 2 iji, irisane 2 iji ya lho. Arep tak masak terong penyet sak layah. Video kali ini diawali dengan menggoreng tempe dulu ya lur. Goreng tempene iki mau cukup direndam karo banyu uyah ae lur, gak usah nggo bumbu marinasi ya. Meskipun orang nggo bumbu marinasi, rasanya tetep enak kok lur. Dilanjut dengan menggoreng terong ungunya. Mang terong siji tak sigar-sigar dadi 4 ya lho. Dipotong belah tengah ngono ben supaya matenge merata tekan jero. Nek penampilane wis kecoklatan ngono ae langsung dientas ya lur. Dilanjut goreng irisan. Nek irisane wis mateng langsung wae diangkat ya lur. Setelah irisane mateng, di video kali ini tak lanjut goreng lombok ya lur. Aja lali ya lur karo dikei terasi siti ae. Penampilan tempe terong irisane wis mateng lur, iki kari nyambele. Aja lali seasoninge yo ditambahi uyah karo moto. Untuk sambel kali ini aku ora nggawe tomat ya lur, soale wis tak ganti nggawe terasi. Mak jegagi sambele wis dadi lur, langsung ae irisane tak toto, teronge tak toto, lanjut tak penyet-penyet. Iki ngono mesti engko ngentekno sego lur. Delok teko penampilane wae wis enake ra kaprah ngono kok. Ditunggu video selanjutnya ya lur.